Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggihan malih kalian kula Aditi Ramadhani. Wonten kala dalam punika kula badhe mbetahaken materi pelajaran cerita rakyat. Monggo disimak sareng-sareng nggih. Cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku cerita sing asale saka masyarakat, biasane nduweni makna sejarah, mitos lan legenda. Cerita rakyat diwarisake kanthi turun-temurun saka generasi ning generasi kang awujud lisan. Cerita rakyat biasane nduweni pesan moral, nilai budaya, lan kearifan lokal. Jenis-jenising cerita rakyat. Angka 1 yaiku mitos. Mitos yaiku cerita sing hubungane asal-usul alam, dewa-dewi, lan makhluk gaib. Angka 2 yaiku legenda. Legenda yaiku cerita sing hubungane karo cerita nyata lan duweni unsur-unsur mitos utawa tahayul. Biasane ngenani asal-usul panggonan utawa tokoh terkenal. Angka 3 yaiku fabel. Fabel yaiku cerita kang tokoh utamane awujud kewan lan duweni pesan moral. Angka 4 yaiku dongeng. Dongeng yaiku cerita imajinatif sing isine kanggo hiburan lan duweni pesan moral. Angka 5 yaiku cerita sejarah. Cerita sejarah yaiku cerita sing hubungane karo kedadian sejarah lan duweni unsur fantasi. Ciri-cirining cerita rakyat. 1. Ora ana pengarang sing jelas utawa penulise ora ana sing ngerti. 2. Cerita biasane disebarake saka wong siji ing wong liyane. 3. Cerita nduweni nilai utawa pesen sing iso dianggo ing saben dina lan mujudake budaya. 4. Cerita biasane duweni unsur-unsur magis utawa kedadian sing ora mlebu ing nalar. Fungsi cerita rakyat. 1. Ngajarake nilai-nilai moral lan sosial kanggo masyarakat. 2. Dadi wujud hiburan kanggo masyarakat saka cerita sing menarik lan lucu. 3. Ngopeni lan nguri-uri tradisi, kapercayan lan budaya masyarakat. 4. Digunakake kanggo menehi pesan moral utawa kritis sosial sajroning masyarakat. Tokoh-tokoh ing cerita rakyat. 1. Pahlawan. Tuladhane yaiku Sangkuriang, duweni kekuatan kang gedhe lan iso mbangun danau. 2. Tokoh kewan. Tuladhane yaiku Kancil. Sing sajroning cerita fabel, Kancil nduweni watak pinter lan seneng weweh pitulungan marang tokoh liyan. 3. Tokoh mitologi utawa makhluk gaib. Tuladhane yaiku Nyi Roro Kidul. Ing sajroning cerita rakyat Jawa, Nyi Roro Kidul nduweni peran dadi ratu ing Laut Kidul sing kerep muncul ing mitologi Jawa. Panggonan utawa latar ana ing cerita rakyat. Sing klebu ing panggonan ing antarane yaiku 1. Gunung utawa alas. Amarga nduweni unsur mistis utawa petualangan utawa panggonane makhluk gaib. Sing keloro yaiku istana, nggambarake panggonan sing duweni kekuasaan kayata raja utawa ratu. Sing ketelu yaiku desa utawa kampung, nggambarake panggonan kanggo masyarakat biasa utawa wong cilik. Sing kepapat yaiku segara, nggambarake simbol kekuatan alam sing gedhe lan dadi panggonan sing akeh bebaya. Sing klebu ing latar cerita rakyat ing antarane yaiku latar wektu. Wektu ing sajroning cerita rakyat kabagi dadi 5, yaiku zaman kuno, wektu esuk, wektu awan, wektu sore, lan wektu bengi. Sakliyane latar wektu ana latar alam. Latar alam ing sajroning cerita rakyat biasane nggambarake kaendahan utawa ketegangan sing ana ing dunia alam lan dadi simboling cerita rakyat. Tuladhane cerita rakyat. Mitos asal-usul Gunung Merapi. Ing sawijining jaman ana kerajaan sing dipimpin déning Raja Mergasa.
Raja Mergasa nduwèni putra ayu banget kang asma Dewi Lindu. Dewi Lindu tresna déning Jaka Purnama sing asale saka keluarga sederhana. Nanging Raja Mergasa ora sarujuk marang hubungane Dewi Lindu lan Jaka Purnama amarga kalungguhane sing ora padha kaya Raja Mergasa. Ing sawijining dina, Dewi Lindu lan Jaka Purnama nduwèni rencana nekat kabur utawa lunga saka kerajaan amrih supaya bisa urip bebarengan. Nanging rencana iku digagalake déning Raja Mergasa kanthi rasa murka. Sebanjure Raja Mergasa aweh kutukan déning Dewi Lindu lan Jaka Purnama sing banjur salin wujud dadi gunung loro sing gedhe banget. Dewi Lindu salin wujud dadi Gunung Merapi lan Jaka Purnama salin wujud dadi Gunung Merbabu. Gunung loro iku cecaketan nanging ora bisa dadi siji. Awit saka kedadian iku, njebluke Gunung Merapi dadi simbol kemurkanane Raja Mergasa sing nggawa kesuburan ing lingkungan sekitar gunung.